Iki. Kok jemok kroso apa enggak iki? Kroso kan? Berarti gak wujud. Makane gak kena didelok. Didelok emek ngene to. Lah nek gambek mata kepala, iya lak sare adlan. Wong lak gak kena delok mbek merem. Tapi nek Allah delok mbek merem kan ketok. Oh, ketok. Tapi nek ketok tambah nama mbek merem. Ah, ya iku tandane gak kena. Iki kalau delok mbek merem gak ketok kula. Lho gak ketok. Tapi dati Allah kalau dulu ambil merem ketok tak enggak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila hadratin afil mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabi ajma'in lahumul fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم خصوصا إلى روحي تاتنا باتي محمد إرفان إحسان وجوزان درين كريان ثم خصوصا إلى روحي بايه حسن حسين جرمي وربوتين غرسيب ثم خصوصا إلى روحي Bayai salan seorang ukrian, cuma khususan ila ruhi bayai sarif pasuruan, cuma khususan ila ruhi yai haji hasim as'ari tepuireng combang, cuma khususan ila ruhi mbak kholil bangkalan, cuma khususan ila ruhi mbak samjudin, wa ila ruhi min jamil kubur min abaina wa ummahatina wa ikhwanina, من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أجمعين لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم توب عليهم ولا الضالين آمين Bapak Ibu, mari langsung untuk materi awal juga materi akhir karena pada malam hari ini langsung yaitu materi tauhid. InsyaAllah halaman 10, 11, dan sekitarnya. Untuk minggu depan waktunya Allah tidak gaib. Dipersilakan Bapak Ibu yang punya supaya dibawa. Dan bila mana tidak punya cukup mendengarkan saja. Yang penting absensi hadir. Silakan untuk halaman 10. 11. Okay. Babnya adalah halaman 11. Oh, bab wujud. Okay. Untuk jamaah YouTube, selamat malam. Apa kabar semuanya? Semoga Anda semuanya sehat walafiat. Saya sekarang ada di Tulangan. Ya termasuk Kabupaten Sidoarjo, silakan untuk kabupaten yang lain bila mana ingin ketempatan ngaji tauhid silakan mencari guru selain saya juga masih ada walaupun tempatnya jauh dan dipersilakan untuk mengadakan pengajian tauhid akbar. Silakan untuk publik dipersilakan, saya juga bertanggung jawab atas materi
yang saya sampaikan, dan sebelum pengajian biasanya saya tanya, berapa persen tauhid yang saya sampaikan pada publik, pada lokasi lebar manual. Itu saya tanya kepada panitia dan sekitarnya, berapa persen saya harus menerangkan tauhid. Kalau memang 50%, ya tauhidnya cuma sedikit saja. Nggak harus kemauan saya, Pak. Walimah juga cepet itu, Bu. Berapa persen saya menjelaskan tentang walimatul urus misalnya, tentang tauhid atau syahadat. Itu saya nurut kepada yang punya hajat. Tidak sesuai dengan saya, enggak. Sesuai dengan kemauan jenengan. Syariat saja, Pak, 90%. Lalu saya setting syariat 90%. Silakan kita buka bersama, yaitu Bab Wujud halaman 11. Mulai nomor 1. Kita baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Bab Wujud. Wujud iku ana loro. Dibeber. Dadi 10. Nomor 1. Wujud qadimah. Tegese. Wujud disi'i. Wujude Gusti Allah. Nomor loro. Wujud hadisah. Tegese. Wujud anyar. Wujude langit. Bumi. Saisine. Nomor telu. Wujud dihni. Tegese. Wujud bangsa petekotan. Utawa keyakinan. Wujute para malaikat. Nomor papat. Wujud majazi. Tegese. Wujud eto-etoan. Wujute ayang-ayangan. Nomor lima. Wujud hakiki. Tegese. Wujud saknyatane. Wujude Gusti Allah. Pun kula terangkan sik. Tapi insya Allah mangke 1 sampai 10 selesai. Oke, tapi woto panjenengan nek sering boten hadir pasti ketinggalan. Ibarat kabel pedot disembung wis gak normal maneh. Tapi bila mana jenengan terpaksa, memang sulit, ya silakan tidak ngaji, tapi prosentasenya 20% saja. Yang 80% harus hadir, harus datang. Kenapa? Karena ngaji tauhid ada tuntutan. Tuntutannya adalah kita nanti supaya berjumpa kepada Allah. Bisa dijumpai? Bisa. Menurut pelajaran tauhid secara syar'i bisa. Hakikinya yang menjadikan bisa jumpa siapa? Ya Allah. Allah itu pun juga masih syariat. Yang menjadikan jumpa kita kepada zat Allah. Lalu siapa? Ya zat Allah. Orang-orang umum, orang-orang publik silakan mengikuti ngaji tauhid. Walaupun belum lengkap syar'inya, tidak apa-apa. Memang ngaji tauhid ngajinya orang yang masih kurang. Ngajinya orang yang masih jelek. Tidak apa-apa, Pak. Tidak apa-apa. Ini bukan ngajinya orang baik. Tapi ngajinya orang jelek, bagaimana jelek bisa berubah menjadi baik. Gak bisa baca Quran, Pak. Boleh tak ngaji tauhid? Jawabannya? Nah? Boleh. Gak bisa tibaan, terbangan, ya gak roh. Sembarang kalir, gak iso.
Seperti itu boleh apa enggak, Pak? Oh, boleh ya. Enak ya ngaji tauhid. Kalau saya, Pak, lain partai dengan jenengan boleh tak? Boleh. Ya, kalau saya lain golongan dengan jenengan boleh ngaji tauhid. Boleh. Dan juga memberitahukan kepada publik, jangan ragu ya. Saya adalah dari Nahdiyin, dari orang-orang NU. Karena mbah saya, Mbah Mursyid, adalah pendiri NU, Kyai Haji Hasyim Asy'ari. Tebu kuning apa ijo? Oh, ireng ta. Kalau didelok kok nek tuku es tebu ya gak ireng ngono. Hah? Ijo kok tebu ireng. Lah ngomong tebu ijo kono apa nek cocok? Iya. Yeah. Tebu ireng Jombang. Kebo ijo ta kebo ireng? Ya kebo-kebo ijo. Soalnya bakas kan dedes kan arok ya. Masa anak kebo ireng. Waktu sejarah ini gue loh. Yang cocok itu kebo ijo. Lah senajan no tebu kemang ijo. Saya ngomong. Saya enak itu tebu ireng. Dulu omong nih bantuan ini. Dulu apa jenengnya? Mal. Wujud yang nomor satu adalah wujud kodimah. Wujud kidam. Kodimah itu sama dengan kidam. Kidam itu dahulu, kodimah mendahului dan sekitarnya. Langit belum ada, bumi belum ada, isi belum ada. Allah sudah wujud. Bahkan lebih dahulu lagi. Luwe disik maneh wujud tapi disik. Langit, bumi dan isinya wujud tapi kan belakangan. Kalau kita tahu yang belakangan tentu harus tahu yang lebih awal. Berarti Allah itu wujud tapi wujud qadimah. Bapak Ibu semuanya, kalau langit belum ada, bumi belum ada, isi belum ada. Itu namanya apa? Menurut bahasa jenengan, gak usah dibicarakan di umum. Hati jenengan pasti ada jawaban. Jawabannya yaitu, langit belum ada, ini kata Gus Umar. Langit, bumi, isi belum ada. Tapi Allah sudah ada. Terus bagaimana ini? Terus ya apa ini? Nah, yang enak, ikuti ngaji. Oke. Oke. Wujud kodimah, wujudnya, yaitu wujudnya Gusti Allah. Tegese wujud di sini, wujudnya Gusti Allah. Kalau saya dengan seperangkat alat peraga ini, nurut syariat dengan kehadiran saya, dilihat dari syar'i lebih dahulu mana seperangkat alat peraga ini dengan kehadiran saya, Pak? Alat peraga, ya. Alat peraga itu apa? Ya, meja, seperangkat amplifier, sambok ini termasuk, dan lain sebagainya, itu adalah seperangkat lebih awal dibanding dengan kehadiran saya. Kalau dilihat dari hakikat, kalau dilihat dari tauhid, lebih dahulu mana seperangkat alat peraga ini dengan kehadiran saya? Lebih dahulu mana? Tidak ada yang lebih dahulu. Kalau tidak ada yang lebih dahulu berarti artinya ya semua belakangan kabeh iki kari. Anek sampean ero sing kari, kudu ero sing dhisik. Wong-wong ero sing kari gak ero sing dhisik. Wis kula pesen sampean. Wong urip kabeh bakal mati. Ojo sampai kedisian mati. Gak ro nang sing gawe urip, gak ro sing gawe mati, gak ro sing gawe langit bumi sak isine. Diusahakan nggih.
Diusahakan, gak usah dituturi wong liya. Aku nek gak ngaji peras keringat banting tulang, kate sapa sing dedek? Wong bojo ya mek dukung tok teko ya gak umpamane. Ya lotong lho Pak didukung penuh gak ngaji aku. Wayahe ngaji lah penuh, wala aku dorong sik meneh-meneh ae. Eh gak apa-apa lotong nek sing dukung ki ya. Nggih. Nasi lanang ya Pak, penuh gak ngaji iki wayahe nang langgar alwaris. Lah penuh gak melok Bu. Wala aku pegel mari tandur aku. Masak terus tandur ya, pisan tok tau apa, masak telung bulan, petang bulan, sampai setengah tahun. Gak mungkin tandur terus. Masak kata sawah iku tandur terus, gak ada cukul mana. Buatan. Bon, nikwau, sing disi'i, ya iku zat. Nek Allah, iku kari. Mergo Allah niku swara. Yang dhisik iku sing ngetokno swara. Maksudnya niku zat. Zati Allah iku luwih dhisik katimbang lafat Allah. Sinten sing jenengno lafat Allah? Ya Allah dhewe. Ya, sing jenengno lafat Allah iku ya Allah dhewe. Ampun. Sinten sing gawe bahasa Jawa? Ya Allah dhewe. Makanya sampeyan nek iso cara Arab, donga cara Jawa ae. Wong sing gawe bahasa Jawa Allah kok. Ana sing ragu, Allah iso ta ngomong cara Jawa. Iso ta mboten? Aja ngono ta lah kok sudon temenan. Nggih, dongane ya napa? Ya sembarang cara Jawa kono. Wong bahasa ya macam-macam, ana basa kasar, ana basa halus. Ya tapi aja kalusen. Gak kebaca dadi wong halus. Sampe nang kasar sih. Nang kasar delok kulite le memalukan. Nggih. Ya sampe nang kasar, nek pengin dadi wong halus ya. Gak enak gawe medeni wong. Makanya kula kali sampean duwe pangeran saliyane zat wedi. Nomor siji kok kuburan disiksa, polen duwe pangeran saliyane zat. Oh, pangeran Allah, Allah jeneng gak kenek. Dicacekno pangeran gak kenek, mergo Allahe Allah jeneng. Sing dhisik niku jenenge apa sing duwe jeneng? Sing duwe jeneng ya iku wujud. Lah pertanyaane, sing wujud iku napane, Pak? Zate nopo asmone nopo penggawene nopo sifate. Oh zate. Zate Allah ku silwe dhisik. Gadek lahir, gadek mati. Nah sampeyan lahiran sih. Nah kane kari sampean. Masih bapak yo kari, anak yo kari, mergo kabeh nganggo lahir. Nah Allah lahir. Boten. Untuk nomor satu selesai. Nomor dua, wujud hadisah. Tegese wujud anyar. Oh. Ono lawas, ono anyar. Wujude langit, bumi, saisine. Bumi niku wujud, Pak. Tapi anyar. Anyar iku padha ambek kari. Bahasa Arab e? Bahasa Arab e kari. Ya kudus. Nek barang anyar jumlahe kata. Khawatir. Barang anyar jumlahe situ. Putus. Enggak ada aturannya dewe. Wujudnya langit, bumi, saisine. Saat ini diurut. Allah nggawe langit, bumi, saisine. Iku sing lebih awal sing pundi. Urut-urutane maksudnya. Saya menurut. Allah nggawe langit bumi saisine iku sing luwih dhisik endi nomor loro endi nomor telu endi. Pertama Allah ndamel bumi masae kali dinten 2 hari. Allah kemudian menjadikan isi masanya adalah 2 hari. Kemudian
Allah menjadikan langit waktunya adalah 2 hari. Berarti urutannya menjadikan bumi terlebih dahulu, lalu tahap kedua menjadikan isi, lalu tahap ketiga menjadikan langit. Pun apa nilainya? Anak pun nilai nyacak kalau badai. Pun hasil berapa ya? Jadi kita kon. Di sepundi kejadiannya isi dibanding langit. Ambek keterangan kula wau lho. Isi ya? Oh, nggih. Dhisik pundi langit ambek bumi? Bumi. Dhisik pundi bumi ambek isi? Bumi. Oh, ngoten niku sing kula sampeaken niku karep kula ngoten. Diwalak-walik sampean gak ngarap bingung ngono, Bu. Nggih ya. Lah enggak ada ketegasan niku, Bang. Nggih, gawe bumi sik rong dina, gawe isi rong dina, terus gawe langit rong dina. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardha wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. 6 pira-pira dina berarti 6 dina. Kapan-kapan kalau badai pun lali lho nggih. Oce gak tuwa sae kula dadorene. Engko embong ya kakean pekewu napane. Nggih, tapi kula wau petu Allah go embong kok. Allah liwat ta mboten? Hah? Oh, mboten liwat. Aja liwat yo ana sikile lah. Allah ana tapi gak liwat ya apa aku bingung aku. Oleh gak bingung ya apa ngaji. Gak cocok tau gitu. Aneh gue kene bingung menego akhirat dolei pangeran yo bingung gak usah les, gak usah di alasan, gak usah bantah. Aneh gue donyo bingung dolei Allah, berarti gue akhirat bingung dolei Allah, alias gak ngarah kepetu Allah gue akhirat kono, walaupun mari mati. Kepetu Allah nek mati sih, nah saya ini kepetu yo kena durung mati. Tapi mati secara hakikat. Nggih, kondone kepethuk Allah berarti gua akhirat petuk. Polane Allah ku wujud, Pak. Nane kapane gak wujud, gak kena dipethuki. Allah kena dipethuki polane sifate wujud. Manane napa sih wujud? Nggih. Iya, tapi ana kabeh 10 wae ngene kate ngaji wujud artinya ada nak. Idam artinya dahulu, bako artinya tetap. Ini ngono lah apalan ini. Ini gak apalan, apalan itu teori. Ini perlu itu praktek. Dasa iki larang diregane teori itu gak ada praktek. Dibanding praktek gak ada teori lutung-lutungan maksudnya. Lebih apik praktek walaupun gak iso teori. Apa budak ada-ada sing tukang bobot itu asalnya gak sekolah, gak teori, langsung melok-melok boleh praktek. Teori ini gak ada lewat buku. Wong buku ini di dalam ke SMK. Umpamane. Lotong ya? Lotong praktek, walaupun gak tahu teori, dibanding teori ini pinter, tapi gak tahu praktek. Berhubung jamaah cabang 18, ya pinter teori, ya pinter praktek. Enggak yang ngono iku. Ngaji loro. Ngaji situ lah pincang, Mbak. Lah sampean rene mang sikil situ ta loro. Lah mangkane syariat ambek hakikat gak oleh ditinggal. Karo nggih dilakoni nggih. Lakoni masih makrifat yang ngono. Poso Ramadan dilakoni. Bae poso Senin Kamis yo tetep melakoni. Tarwiyah Arafah, Nisfu Sa'ban. Dilakoni baik sempat. Tapi diutamakno wajib lah. Aja diwalik. Sunah dilakoni wajib ditinggal. Apa emang? Ya biasa ya. Tahun pisan itu. Riyoyo itu apa? Sunah lah. Ini riyoyo kan? Ya. Tapi bendina nih. Walah aku jarang ngalai daya. Ya, aku. Itu gak sembahyang sih. Tapi riyoyo. Riyoyoan. Ini aku melakoni sunah. Tapi ninggal wajib.
Ana wong-wong iki sing gak ngaji tauhid iki rasa-rasane nglakoni wajib ambek wani ninggal wajib. Ya kanca sampean sembahyang hukume napa? Wajib apa fardu? Fardu. Ojo ngene lali. Masa usul li wajibul mas. Usul li fardol kok usul li wajibul. Pernah itu mah ketak-ketakan mesra. Sembahyang hukumin apa? Fardu. Konangan wong sing ngerti bahasa ya kesekak. Ben. Aku gak enak ngaji ke bos gue umar itu. Aku jangan ngomong kok bae buanter tapi. Apa? Banter tapi salah. Cing cocok itu ya. Banter tapi benar. Sanggak-nggak aneh liri tapi benar. Apa? Enak pun di sini liri tapi benar dibanding banter tapi salah. Enak pun di? Pertanyaan kok gak enak ya. Jawab banter tapi salah. Jawab liri tapi benar. Asing enak ya, asing benar cuman dede lah. Ibadah sampean aku gak enak baba, jadi riado kok do opo riado itu. Coba riado itu latihan. Sampean tahu sih 17-an? Tahu ah, gowo kaset, gowo plastik zaman saiki. Jadi aku balik desa kono baris wedok-wedok tok kabeh rong bolo. Tuh, dua, tiga, empat, senam poco-poco. Tiga melompat, 17-an saya menang. Ya, aku jenis riado, jenisnya. Riado itu apa latihan. Iya, tapi ibu-ibu ditutup, bu. Yang gede-gede kok jeruai. Yang cilik-cilik ceking kok nyoba. Nutupi maksudnya. Ngocok, yang gede-gede jeruai kok nyoba. Ya, apa sih, re? Ono Mas Kamto tak koy kemono ebor yo. Penai ku yang ngono ditoto dalange iku. Eh papa jane jamaah sehat-sehat dadi yo gede-gede nggih ya. Sampeyan iki termasuk peruju. Peruju apane? Peruju lembagae, peruju cabange. Biasa peruju ku cilik. Baru cuma aku dah kena. Aku bayi sehat ya apa ini. Aku baru cuma cabang wala sih kulak terakhir sih. Ya. Maksudku lah aku lah mau narek lho. Lahir terakhir lah cilik sih. Aku sing bener itu kok aneh cabang wala sih. Lahir kari kok gede-gede ya apa. Nanti ini panganannya beton eser. Ya. Oh niku wau. Wujud kadese iki beton eser. Watu, lemah. Iku jenenge wujud kadese. Manane kadese? Anyar. Nek sampean bendina kepethuk sing anyar, mongko dituntut kepethuk sing lawas. Lah lawas bahasa Arabe napa? Yo kidam. Artine dise ora ana kang disiki, iku ne Allah lho nggih. Kari ora ana kang ngareni tangge mokal kudus ah berarti melok kudus kawates mokal kudus tegese mokal lamun Gusti Allah iku zat kang anyar Allah iku lawas bendina kepethuk anyar sampean diwajibno bendina ya kudu kepethuk sing lawas sing lawas iku zat. Kena tak dipetui. Eh, kengeng kan? Oh, kengeng. Sama YouTube, ini pernyataan dari cabang 18 bahwa Allah bisa dijumpai. Oke. Silakan saudara Anda untuk mengikuti di tulangan RT3, RW2, Medalem, Panggar. Oke, ini jelas kabeh apa ini. Makanya sampai nek kapan yang jelas apa-apa jelas sampai kuduruh sing gawe masuk jelas gawe nane gak jelas sing gawe iku padha ambek uang dikawin no
kawin jenenge tok gak ono jenenge sing gak ono jenenge. Jenenge tok gak ada gelem sampean. Allah nggih ngoten, pangeranmu sapa? Allah. Lah jenenge endi sing duwe jeneng? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gak ono pangeran iki lho. Wis nyolek ae. Ake-ake nyolek cyber ya kan. Ayo mangan iki jenenge. Oke nek gak mangan malah jenenge apa? Ayo bahasa kasar napane. Nek gak mangan nek kene ngarani apa? Oh biasa gak ngomong ngono-ngono kok. Aku sungkan ngomongnya ya. Boleh kasarnya nemen medalem. Boleh ini ilmunya mendalem. Panggonane ngaji ya paling dalem. Oh cek melbu ini kok cek adoh. Saya ini memang. Panggonku kok ini gak nemen-nemen. Ini nemen ini. Macam ini medalem. Mesti giringin ya. Ya Allah. Muka-muka ilmu yang mendalem. Luar rambek, dalam. Untuk nomor dua selesai. Untuk nomor tiga, wujud dini. Apa iki dini iki? Wujud bangsa petekotan. Utawa keyakinan. Wujudnya apa? Wujudnya para malaikat. Kula omongnya nggih. Malaikat Jibril. Diomong kene ya. Endi barangnya? Ya iku jenenge kok wujud tapi dene petekatane ati sampean tekadno walau sampean iso ngomong malaikat tapi gak tahu petuk malaikat sampean tekadno nek malaikat iku wujud Allah sing mujudno sampean tekadno walaupun gak tahu ketemu pancene malaikat iku gak wajib ditemoni. Gak wajib diweruhi, gak wajib didelok ambek mata kepala. Nek Allah adat kena didelok ambek mata kepala. Jolali yang jadi imam yaiku moto hati. Moto hati apa moto ne hati? Sede moto hati ambek moto ne hati. Saya anggap podo ya, saya gak bingung nih. Kok ndak ngelu ben bengong alias puyeng. Wis ngono ae dianggep padha nggih. Jane memilah dan memilih. Kuwi nek kula teliti kabeh ya sampean gak ero. Makane sing kula sampeaken iki syariat lawan syariat. Syariat lawan hakikat. Iku sing kula sampeno. Hakikat lawan syariat. Sing hakikat lawan hakikat boten kula sampeaken. Lamono kula sampai akenan sampean, sampean iso tukaran. Mungkin duduk kelas sejian, gak tak sampai no. Kula gak ada sekawan, teko Allah, kakekat lawan kakekat. Iki mboten kula sampai aken. Dan nyata kula colik nyampe no situ, sampean iso tukaran sampai konco. Soalnya mungkin duduk kelas sampean. Ini aja, pokok telu, syariat lawan syariat, syariat lawan kakekat, hakikat lawan syariat pun telu ae. Cito iki khususon. Karena sampean ngaji ae. Coba khatam pisan, mene sampean khataman maneh. Ya pengalaman. Nek nganggur, nek pas nyunatno kucing yo prei. Apa? Iki usume wong duwe gawe iki nggih ya. Wong kene kula dhewe ya mumet-mumet kadang-kadang iki yo apa jare kok jalan diumetno. Oleh gak diumetno yo apa nek terop sak jebablas sak meno gedhe ne. Nggih, saiki lho ada-ada apa terop gedhe iku apa jenenge sing digone kemanten wombo. Kula biyen gak cilik sakmene tok iki lho, sampe dikae jajar loro wis. Regane 40.000 wis. Saiki piro? Ya ditong dhewe kono. Sama dodol sawang ngono apane. Aja ngono ta rek nyarakno wong tuwa. Wis jadi mewah-mewah ngono nggih. Aja sampean ya ngono mari kawin aja sampe dadi gaene wong tuwa. Iso wong tuwa sampean bantu ngono lho. Asale iku durung kawin
Iku tanang kae dhewe. Mari kawin aja mbobono bojone tambah bau barong bak ngono. Ono agene. Wis meneng wae. Angge. Eh papa, jane saya kopro ya kok olopes kontol. Wani ka kontol napa sih? Wana ana betel wae jadine petekatan. Sampeyan gak tau kepethuk malaikat, tapi sampeyan tak tekadno nek malaikat iku wujud mergo Allah sing wujudno. Gak wajib dipethuki lho nggih. Tapi nek Allah wajib dipethuki. Allah go jero jeding ana wujud. Allah go pecereng. Apaan adek sungkan ngomong ngono? Nggih, sampeyan ketok sing delok pecereng. Oh tandane Allah kok ono. Apa-apa cek menggilan. Ane ngono kulo male, Allah go Alfamart. Allah go butik. Mata ijo kan. Engko ku tak ketok gone butik ono ketok utang sing cerentel ya, tuku sing molor gedhe iku. Ono jaster yang ngono, sapa biasa sing tuku ngono iku. Regu A atau regu A atau B? Cuma moto ijo malu. Dia nak ikut moto apa ni? Ayo, pohon watu hujan. Bukan malay. Tapi ni Allah sakit dipetui kan? Nah, makannya cece. Makannya Allah kalau dipadah no ambek malaikat. Nek malaikat itu goib. Makannya Allah kalau digoib no kan? Polanya wujud dini petekatane ati. Makanya malaikat nek diomong tapi dipetui gak oleh, gak kena. Nanti dipetui kena lapor sampai Allah lah. Nah, ngono. Masih barang-barang jane gak kena dipetui, Pak. Soalnya, ini gak kena dipetui. Soalnya ini gak wujud. Kok iso gak wujud? Nah, kira-kira jemok kerasa apa enggak? Nah, ini berarti gak wujud ini. Kira jemok kerasa apa enggak ini? Kerasa kan? Berarti gak wujud. Makanya gak kena didelok. Didelok emang ini tuh. Karena gambar mata kepala, iya lah sare adlan. Wong tak gak kena delok mbek merem, tapi nek Allah delok mbek merem kan ketok. Oh, ketok. Tapi nek ketok tak buat mbek merem. Ah, ya iku tandane gak kena. Iki kalau delok mbek merem gak ketok kula. Yo gak ketok. Tapi dadi Allah kalau delok mbek merem ketok ta enggak? Oh, ketok. Iki ilmu batin jenenge, dudu kebatinan. Ya kebatinan ya apa? Ya kepercayaan kono ngelakoni pengakuan tok tapi gak gelem ngelakoni sholat kepercayaan itu di ilmu kebatinan loh bu ilmu bongso batin tenek didelok ambek mata tapi mata hati ku jenenge batin nek mata kepala jenenge dohir ngone kolali ono batin ono dohir, lang gila balik aneh man sih. Ono lanang, ono wedok, ono dohir, ono batin. Rasa menanti dua ilmu batin tapi gak dua dohir dibanding dua ilmu dohir gak dua batin. Eh? Utau ngene wes. Enanti donya ono wedok to searat arat lanangnya gak nok blas dibanding lanang to gak dua wedok. Wes pilihan diri. Pertanyaan gue gak enak yo, boy. Ya iku contoh, makanya sampean kabeh iku kok donya kudu minimal loro. Kale sitok, nah nek Allah pasti sitok. Nek Allah gak sitok sajane, gak siji suwiji. Anek siji lak nganggo hitungan, anek suwiji ora nganggo hitungan. Malaikat sinten sing kena dipetui? Mboten enten. Makanya Allah gak kena dipadakno. Nek malaikat gak kena dipetui, berarti Allah kudu kena dipetui. Kena. Gak kena lah apa no pelajaran tauhid. Kena. Itu jelas kenapa nih. Malaikat malaikat ulang nang ta wedok. Eh? Lho sampean ngomong kale-kale niru kancane kudu jawaban dhewe-dhewe kuduan. Malaikat iku lanang ta wedok. Masalah kak, iku kak, kak bopo kok. Bantu ngono. Yo kak, saya ini pertanyaan kedua, lak bingung ben. Allah kula nang ta wedok.
Anaknya ni kaji tauhid, no jawab pola pola demi malaikat ayo. Nah, yang ini ki monting benar kaji tauhid. Lanang Allah kalanang gak weto, malaikat juga kalanang gak weto. Bedanya apa? Nah, ini ki, ini kaji gak ngaji tauhid. Ini kaji syariat bloko, dongeng toh. Sejaiso, makanya kudunya gak iso dolei Allah. Mongko gua akhirat gak ngara kepetuk Allah sampean lapur kono-kono. Jare Gus Umar gak ngara penuh kepetuk Allah gua akhirat. Kaono dalile. Kepetuk gua akhirat iso tapi rungokno. Gua donya petuk dhisik, gua akhirat baru petuk. Nane gua akhirat petuk, gua donya gak petuk. Kaono Quran ngomong ngono. Kaono. Nek santap ambek tauhid kabeh. Ya kena sapu ngabe, jadi tahu kita berasa wong kubur, wong musyrik, wong munafik, wong zolim. Malah dipadakno Allah. Makanya sampean kalau cetak no Allah tidak gaib. Ini dipelajari minggu depan ya. Minggu depan sampean gawa. Ini perlu sampean kena konco-konco kono cek diwaca. Nek buku sampean disuwek talironi. Aku nyele po buku ini lho kawan. Baru wonge muring-muring suwek, sampean kandha kula tak lironi. Wong aja sing ngono ae kok. Iya, wis sampean kene kono. Ka ono cara-tarat judule kono iku gak ono. Saking ngancane cangkem nganggur. Nganggur ya. Akhirnya kula nggih nyetak iku mang. Iku aja akeh sing korup-korup sing salah, Pak. Ya, akeh sing salah kula, kula apa jenenge? Ngakoni, kok ndak ana menungso bener? Kaono pengumuman bahwa dunia tidak ada manusia benar. Yang sedek yang benar adalah Allah. Pasti menungso kabeh ana khilaf, ana salah, ana aib, ana lali. Iya. Tauhid durung karuan bener nulise. Tapi ilmune ilmu bener. Ana ilmu bener berarti ana ilmu salah kan? Nah, sing siap sing bener sapa, sing salah sapa? Kata Al-Qur'an, al-haqqu mir rabbika. Bener teko pangeran sira. Fala takunanna minal mumtarin, sampe ojo ragu. Berarti ilmu tauhid ojo ate ragu. Ojo ate menilai tauhid ilmu sesat. Ojo ate nilai tauhid itu kebatinan dan lain-lain. Ojo nilai ngono. Iki al-haq hak napa? Bener utawa nyata. Nyoto welo-welo pejan. Apa nih si welo-welo? Ya jate. Jate Allah ku welo-welo. Ini kalau welo-welo mau sok isok. Kalau ketok ini gak ada ketok. Emang ketok dulu iki. Iki tandanya Allah welo-welo. Ini kalau welo-welo mau sok isok. Sama dulu iki. Gak isok. Nah cari ke kaman aropa napsahu. Pakot aropa ropahu. Sapa ro kaono iki. Baru perlu nang pengerane. Ismunai. Apa emang? Ya mbok yang ngene iku. Ya. Ibu-ibu gak ada contoh sing kono-kono. Nggih, gak ada contoh. Makane sampean kudu ro wajahe sing moro, nomor loro kudu krungu suarane, nomor telu kudu nyemak tutuke, manfaate pinten tibake? Oh ngono. Jelenge eling menehi pertanyaan. Manfaate wong ngaji piro? Cake jawabane. Iku mang, dhisik ning langit bumi sak isine sing dhisik. Syariat, syariat. Oh ngono, berarti metode sing kula sampaikan iki berhasil. Nurut pendidikan formal iku ngono. Cocok kata enggak metode sing tak sampaikan nang murid, tak sampaikan nang mahasiswa, tak sampai no nang santri, iku mlebu apa enggak? Jangan-jangan aku sing salah nyampe no ngono. Ya ketepaan mawon kula wae negara tapi saiki pensiun. Ya, tapi karen-karene pengetahuan di ono. Ya ono. Negara ku nek anu mancion guru iku swidak, Pak. Itu swidak jaran maksudnya iku swidak. Sampeyan ngomong sih. Wis tak jalan. Oh, nek tak kucing ngono. Pun ana nomor 3 sampun nama malaikat. Don.
Nomor papat, wujud majazi, tegese wujud eto-etoan wujude ayang-ayangan. Ayang-ayangan iku ya apa sih? Secara syariat iki ayang-ayangan iki lho. Nah, iki sing temen, sing iki gak temen. Nah, ya, tapi gambare memang mirip kan? Masuk gede-gedene lho. Oh, ya. Iki sing hak iki sing majazi. Eto-etoan ana majazi emang. Oh, etoan. Keterangane ngeten. Iki kira-kira termasuk barang eto-etoan ta mboten? Iki lho, sak perangkat iki lho. Sesuai ambek sing iki wau. Iki termasuk eto-etoan tapi hakikat. Iki termasuk eto-etoan apa mboten? Eto-etoan, polane ana kaitane kan? Tanggal piro pasti ana tanggale, walaupun kita enggak tahu. Gaene lho, Pak. Ya iku eto-etoan ya iku. Pertanyaan, ibu-ibu ana tanggal lahire? Nah, eto-etoan sampean. Wujud tapi eto-etoan. Eto-etoan iku majazi, bahasa Arab majazi. Pertanyaan kedua. Terus langgar niki termasuk eto-etoan ta mboten? Ono tanggale sing gak langgar iki? Walaupun sampean lali, walau kita lupa tanggal berapa, kita mendirikan langgar, tetap walaupun lupa, pasti ada tanggal. Ya itu jenenge eto-etoan. Pun gak semerap kabeh? Enggak. Yang ngaji yang ngono iku. Aku lagi gak lega rasane, muruk wong sak meneke, kok gak, apa jenenge, kok gak jelas. Makanya kula enak, kira awak kula rada enak, berarti kula berhasil. Bang rada capek, rada ngantuk didik, gue embong mang. Saiki enak bentar ini. Berarti pelajaran kula masuk karena sampean. Oh, boleh waras kula. Terus gak usah nyuntik no. Sampean ngaji, sampean ngerti yo. Kula cek waras. Nah, pin waras terus. Dibancai. Jenengku tak jeneng no. Waras. Nanti masih loro ya waras terus. Ono mana? Jenengku tak jeneng no urip. Nanti masih mati ya tetep. Ada tapi nyata. Iki ngaji tua, jadi kok celok ya apa ini? Saya kudu neseng, saya menamburi kono. Gak popo nih, gak dilu ae lo ya. Barang apa? Pona nomor sekawan sampun nggih? Sampun. Nomor gansal wujud hakiki, wujud sak nyatane wujude Gusti Allah. Wujud hakiki mungkin kalau kayak contoh sampean cek jelas. Kalau kayak contoh cek sampean iku cek jelas. Apa iki? Benda apa panganan? Lah jangan ngomong. Sampean dikasih contoh benda apa panganan? Panganan. Sama YouTube saya ngasih panganan ya, contoh makanan ya, contoh. Karena permintaan dari jamaah sendiri. Lah di sekitar saya ada sukun. Itu rokok. Sukun. Itu rokok. Sukun panganan ini lagi ya. Ya, ini contoh ya. Ini gak kayak durinan panganan gak ngerti no wong. Tapi saya kan ya. Ini pilihan sampean dhewe kok. Iki mono wujud hakiki apa majasi? Nek kaki iki ana apa? Tangan kula jemok niki krasa ta enggak? Nah, iku berarti gak kaki iki. Kepin terus sing kaki iki ya? Tak balekne nggih. Ya sampeyan ya apa sih? Iki lah sing kula jemok lak majasi sih. Mergo kula jemok krasa. Lah saiki barangnya tak balekne. Sampeyan nek kepin terus sing kaki iki, ngono nggih ya. Tak balekne nggih. Sama YouTube silakan. Ini saya kembalikan lagi. Tadi tidak di sini. Sekarang saya kembalikan lagi untuk mencari yang hakiki. Kalau ini majasi, berarti kita harus tahu yang hakiki. Saya kembalikan. Satu, dua, tiga. Bona. Dola. Bapak ya, ini pendalaman.
nggih pendaleman. Nggih ono ae ya pepaca iki. Bapak Ibu, itu adalah wujud yang nomor 5, wujud yang sebenarnya bukan wujud anu, Pak. Bukan wujud sejati, tapi wujud hakiki. Kalau sejati enggak hakiki, yang hakiki pasti sejati. Makanya ilmu tauhid dudu ilmu sejati, rungono. Ilmu tauhid itu ilmu hakiki. Makanya guru ne guru dudu guru sejati. Guru hakiki, ngono, Pak. Ya ngono iku. Soale ngajak sampean cek weru pangeran, dasar pancene Allah nek diweruhi. Kan nek diweruhi gak wani ngaji nang ngene medalem ngene. Nggih iku mono dalam kota ta luar kota iki mono. Apa? Mbok sampean maknane dhewe kono. Tugas sampean kudu ndoleke sing hakiki nggih. Majasi yo kabeh iki mang, iki majasi, majasi. Kaca mripat majasi, kaca mripat iku lak alus. Ane basa kasar ya apa, Bu? Ya kaca mata. Kaca mata padha apa enggak ambek mata kaca? Bahasane me mirip. Serupa tapi tidak. Sama sing kula gawe iki kaca mata apa mata kaca? Sopo, Mang? Hah? Kaca mata? Nggih. Sing mata kaca sapa? Sing nek kaca mata, Pak, kaca kanggo benterno mata. Tapi nek mata kaca, matane terbuat dari kaca. Kowe nak temen ngaji kembang kaca umar iki. Padane apa kula bingung aku. Gak kurang bodrek kok. Jaba tantangin kono. Itu adalah keterangan yang saya sampaikan. Mohon maaf untuk Bapak YouTuber, ini saya jeda dulu. YouTube saya jeda dulu, nanti saya lanjut lagi. Mati. Istirahat sik ambek ngombe. Ayo pergi. Emang gua ambek istirahat sik, Bu. Saya sikile sembojong dadi melungker. Melungker dadi sembojong. Bukan zaman, aku sih, monggo, ngombe, elang je, sekitar ya orang menit lah, kira-kira aje. Saya dimulai mana? Kalau bau kocok mata ireng tak coklat kalau bau. Ireng ya? Soalnya YouTube nya gak pedot. Bukan ya? Untuk wujud yang nomor 6, silakan disimak dan kita baca bersama, karena nomor 5 tadi sudah kita baca. Ya, sekarang nomor 6 dan jamaah YouTube, silakan dilanjutkan nomornya. Tetap halaman 11, babnya tetap wujud, dan ini nomor 6. Kita baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 6. Wujud dzati. Tegese wujud bangsa penggepokan kasar lan alus
Isaroe sembahyang subuh rong rekaat nomor pitu wujud samai tegese wujud bangsa pengrungu kang mengku jiat papat yaiku krungu sangko aralor kidul kulon wetan isaroe sembahyang dhuhur petang rekaat nomor wolu wujud rihi tegese wujud bangsa pengambu kang mengku jihad papat isaroe sembahyang asar petang rekaat nomor songo wujud basori tegese wujud bangsa peningal kang mengku jihad telu yaiku ningali songko arang arep kiwa tengen isaroe sembahyang maghrib telung rekaat nomor 10 wujud tokmi tegese wujud bangsa pengroso kang mengku jihad papat yaiku rasa legi pahit panas adem isaroe sembahyang isa petang rekaat pun kerangate 50% telah selesai karena nomor 1 sampai 5. Sekarang tinggal 50% secara syariat selesai sampai pada jam terakhir. Cukup, Pak. Cukup ini. Yaitu wujud yang nomor 6 adalah yaitu wujud penggepoan, yaitu wujud bangsa penggepoan. Penggepoan itu apa sih? Gempok. Gempok itu jempok itu. Nah, itu jenis apa niku? Nah, itu penggepoan jenenge. Nah, itu lho bahasa Jawa. Kasar lan alus. Napa ne? Ya rasane. Iki kasar ndi? Apa jenenge meja iki dibanding ambek lungguhan kasur iki dijemok kale didelok tok. Ya tak jemoke, lan jemoke iku jenenge penggepoan. Oh, kira dah halus. Iki kasar. Nah, ya iku nek gak halus kasar. Akhire napa? Akhire sembahyang subuh rong rekaat mergo sak donya wong jempok orang memegang sesuatu pasti rasanya ada dua. Kalau enggak terasa kasar pasti terasa halus. Ya iku sembahyang subuh rong rekaat nurut sejarahe. Pak, seandainya saya enggak ngerti seperti itu, lalu saya melaksanakan sholat subuh, apa enggak sah ta? Jawabane, sah, masih garu ceritane gak popo. Tapi ojo sampai gak perlu sing disembah. Wis ngono ae. Garu ceritane gak popo. Masih ngaji tauhid nih, ngoten. Aku gak sok maca Quran oleh yang ngaji tauhid. Oleh. Macam ini ki ngaji ni wong gak iso kok. Ane iso lah apa duruk ngaji. Ya. Jane ngaji ni wong gak iso. Ngaji ni wong gak ru pangeran cek dadi weruh. Iku ngaji ni wong sing gak tau kepethuk pangeran cek tau petuk yo petuk iku iman. Jamin petuk Allah berarti wis iman. Nek dorong petuk Allah berarti wali aneh iman. Oh, apa wali aneh iman? Wali aneh iman kufur. Nek wali aneh Islam. Kafir. Para pun di wong kufur ambek wong kafir. Parae. Saya ingetin mawon. Pangkat di Islam dibanding iman. Una, pangkat iman. Berarti parae. Para kufur. Apa? Saya jane ngaji kembali kula iki ya enak kok.
Cuma ya rada cara titik. Cara iku rada mikir. Lah jane tafakkur, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Mikir-mikir kaenane Allah, aja mikir dzate Allah. Lah cek gak mikir, sampean kudu kepethuk. Nek wis kepethuk gak ngarah mikir. Ngono cuma kan aja ngaji tauhid nak kono. Aja tau kita mikir dat. Ane bener omongku, cok ngaji kok nanti gak mikir dat. Dia tambah mikir nemen. Wong carane wong gak mikir, kudu kepethuk dhisik kok. Iki bapak ibu enten sing takon nah. Gus Umar iku yo apa rupane? Adik takon ngono. Biasa kan ngomong. Ono sing takon nah, Bu. Sing bener iku sing gak takon. Mosok wis jemblegere koyo ngene jek takon ae. Lah boten takon sih. Tibane wong gak takon iku gara-gara napa? Weruh. Allah kena diweruhi, Quran mendasari bahwa mikira gaenane Allah, aja mikir dat. Lah cek gak mikir, weruh dhisik baru gak mungkin mikir. Iki akeh wong mikir, iya Allah koyo apa ya? Dikoyo-koyo no ae. Ya gak oleh dikoyo-koyo no nggih ya. Ya ngaji sing temenan. Oh ngaji koyok-koyok no, kau leh aja koyok-koyok no. Allah dia ngenangan kau leh. Sing enak dipetui, wes enak wes. Sampai yang ngono, wes kepetu apa sing ditukul es enak kata kon takon. Ibane wong ake wong takon, iya Allah ku yo apa nek kapan ngono berarti dorong duwe pangeran. Lagi ngaji sing duwe. Enak di sini wong gak duwe ambek duwe. Enggak, sampean ngene. Sampean gak duwe sepeda motor, dibanding duwe ku lho sampean milih enak ndi? Kan duwe iki ngono, wong gak duwe pangeran dibanding sing duwe kira-kira apik ndi sih? Ya apik sing duwe. Apik sing duwe, duwe pangeran. Lah syaratnya duwe kudu ro keduweane. Lah weruh iku makrifat. Ah makrifat iku ono papat. Makrifat bil makrifat bisaiton bil amal bisifat bidat. Elingan iku. Urut-urutane marifat bisifat utawa marifat apa jenenge bisaiton marifat bil amal marifat bisifat marifat bidzat marifat bisaiton ya menungso iku sekongkol ambek jin setan ambek barang-barang ngono iku ngalano Allah iku jenenge marifat tapi bisaiton marifat bil amal ya sembahyange getu Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh gak tau prei. Ya iku makrifat walaupun durung ngeru Allah, tapi makrifate makrifat bil amal. Sifat nomor 12 sapa? Sifat nomor 3 apa? Sifat nomor 1 apa? Iso kabeh. Iku makrifat jenenge makrifat sifat. Nek alurnya dur kula nyetan go pecerin go jedeg ngene sak. Ngene ndi ae ku botol, ngene ndi ae kabeh iki makrifat apa iku? Ya bezat. Marifat papa timang urut-urutane. Sing nomor 1 napa? Bisa itu niku sing paling bahaya dhewe. Nomor 2 marifat bil amal. Ya mumet ae gak harus sing dituju. Ya padha mlakune iku. Ane marifat bisifat, sampean apal sifat wajib 20, sak mokale sak dalile. Iku jenenge marifat, tapi marifat napa? Bisifat. Sampean ngalor ngedol kula nyetan kepethuk zat iku marifat napa? Bidat. Wis kapan-kapan kula badhe ajak lali tangga. Tapi nek kakean penggawean ya lali bareng. Ya sae ngono. Ya sampean kabeh penggaweane akeh baba, kula tambah seneng penggawean akeh kok. Polane otak iki cek gak nganggur. Nggih. Kemang esuk to maca Quran rong juz ponjol iki. Sore mangga kober. Ya saya oleh limang juz oleh mbak luru. Tapi oleh piro mang? Hah? Jadi ngomong. Eh baca kul hula wes jadi wudu. Ibu-ibu barangkali dalam keadaan men, nifas, istiqadha wilada. Kalau HP ada aplikasi Quran tidak boleh disentuh. Gak. Tapi di bawah HP-nya boleh, tapi aplikasi Qur'annya itu tidak boleh disentuh. Itu sama dengan nyentuh
Quran. Tapi HP dibawa boleh, boleh dalam keadaan junub. Enggak apa-apa. Kuwi nah semerap nggih. Nang kuburan gawa Yasin, ka ono terjemahe disak kok kene. Nek sampean gawa Yasin ngono wudu aja. Tapi nek ono terjemahe gak usah wudu. Lah saiki cek gak repot jaman internet, yo download apa Quran udah kok HP. Ya ono manfaate harta benda sampean. Ojo digawe maksiat doae. Iya. Itu kaya taat, lawane taat itu apa sih? Oh, maksiat. Maksiat itu sapa? Maksiat itu yang lali nang Gusti Allah. Nang Gusti Allah lali. Nang Nabi Muhammad eling sama diwacano selawat, tapi nang Allah gak tahu dikir nonstop. Iku berarti mendewa-dewakan Nabi Muhammad ngalahno Allah, gak bener. Sing bener Allah disekno dekir gatik leren, mari ono membaca dua kalimat syahadat, dibaca sholawat dan lain-lain, monggo. Urut-urut aneh, gimana? Ojo lali Allah. Iki akeh wong dibidui ambe iblis. Koyok-koyok, tapi ternyata gak ngono. Ya konangan kabeh, aji tauhid melebu internet, ya bejat kabeh, benar. Ya, enggak. Katanya sopo, sing wani ngelapur no ngaji ki. Jorong dilapuri wong nonton YouTube karo 250. Lapor nanti katene. Wis gak ono lahan laporan gak ono. Wis gak jamane ngaji tauke dilapurno gak jamane. Nek jamane guru kula biyen. Makane kula tangan kanane gara-gara sing ngurusi kula. Ayo saiki lapurno ngono. Ha iso. Bon, pon iku wae nggih. Dadi wujud dhati ku wujud dhati ku wujud bangsa penggepokan yang jempok ngene iki. Iki dhati jenenge duduk nang dhat. Duduk dhati Allah lho, Pak. Dhati ku benda. Mboten dhati ku duduk. Dhati ku benda iki lho. Ah, iki jenenge dhati. Dijemok pasti kroso kan? Lho, kroso kabeh iku jenenge apa? Dhati. Duduk nang dhat lho nggih. Aja keliru sampean. Masih makrifat nggih ngoten kula kuwatir sampean. Jangan-jangan saya dikatakan, tapi cek panggling. Awas, iku mirip iku. Oh no, lo khawatir kian. Eh, sing kataman gue kono-kono, saya melok ini kulo. Tapi nek kakeknya tak bagi telunya. Tak bagi telu. Makanya benceng pada akhir November kulo kesa. Nek jaman jenang dan kulo SMS. Saya ikut tuku tiket kok. Ampun. Belah baratnya Jakarta. Walaupun kalau bagi telu untuk ujian marifat. Ibu arek-arek karepe jaga kepoong. Tenang kaene macam. Bagi telu. Sampeyan cero. Aja sampai keliru sampeyan. Kok nang lu sampeyan kok iku marifat kok ngono. Keliru serupa. Ya bener no meneh. Untung ae kula jek dikek umur 36. Dadi ya boleh iso benerno. Sampeyan guyu apa? Lho kula wae keliru ta? Keliru ah. Ya terbalik. Berarti umure Kanjeng Nabi Muhammad. Ya berarti saiki pas kula. Tidak telu. Mangkane kok kadang-kadang ngelu kula. Nggih, kadang-kadang aku pegel. Kadang-kadang turu, ono daya, dibuka geragapan, langsung ono daya. Kan kok ngono. Umur jak telu nggih, sampean aja niru kula. Sampe 48 wae. Jak telu kula. Makane ngaji tauhid wong tuwek ngene pas. Bayangan lawas. Itu wae. Sapa sing biasa nggae bayang, sapa, Pak? Iku sampean milih pring nom ta duwe. Ata wae sing bener. Bayangan lawas apa nyar? Yo lawas. Lewaton ku cek kuat. Makane ati ku nek klebon ilmu tuwe padha ambek emas temenan. Berapa karat ya iku? Gangger emas. Ya, yeah. Pun saniki. Saniki sembayang sapa pinten? Lale sejarahnya teko ndi, Mang? Teko wong gempok, gempok iku jempok epe-epe dijempokno benda. Jenenge duduk epe-epe, jenenge duduk benda iki
tapi berubah nama jenenge penggepoan. Rasane kale kasar ambek halus. Ya iku sejarah sembayang subuh. Syariate sinten sembayang subuh? Nabi Adam, dukure pinten Nabi Adam? Dukure. Assalamualaikum. Lebih tanggap itu orang bolo lah. Juga ibu-ibu. Anak saya ini, orang saya ini, dukure Assalamualaikum, tak terlalu bolo. Ini pian ini piro ini. Ya, sak gares ya balik ya. Oma sampean sak mono gak kanggu. Ada hikmahnya sampean cilik ini. Karena biatam gede, untungnya gede. Jempolannya ya, gede. Sampean itu apa ya. Bona terusane nomor 7 wujud samai. Samai padha ambek simai, Pak. Mengatakan wujud simai ya benar, mengatakan wujud samai juga benar. Enggak apa-apa. Enak mana sampean ngomong simai dibanding samai? Padha benere. Jadi ibu-ibu. Ono cak samai ono jenenge samai. Nek simai gak ono, wong jenenge simai gak ono, nek samai ono. Angge kanca kula bluran kok kali kono. Ane penatar saya, Bu. Hah? Lah kula lahire kok ngaban, Bu. Kok pasar sebelah lor iku lho. Nek mepet sampe pasar iku lho, jalan sing lor tapi sikedul lak jejer iku. Kok kono kula lahire piye? Akhire wit pracangan to toko pinggir kali kono ngene 5000 pojok pinggir kali. Iku toko kula biyen. Bapak, saya ini jono mbok ke desa apa, tadi kebuk. Ngadep-ngadep, tertek pas pintu pertama. Itu kulo, kuno biaya. Akhirnya, bapak saya itu dijual, digawe pindah, nangone, ngone, jorjo, ngone, sampai saya ini, nikau. Ngono, makanya kulo ro, ngone, sentul, ro, penatar sewu, marono sekitar kono pelataran. Baru mana ikut termasuk apa jenenge kali bungu balung dawa ngono lah balung sampean iki dawa ta ndak kali dawer itu kuping dicewer duduk iku lah gak iso dicewer imanan iku kono iku kula Bu makane kula kadang-kadang rono don aku tak dolen rek mengenang kelahiranku ngono akhirnya matur nuwun banyak. Matur nuwun sangat datang Bapak Ibu kemarin panjenengan baca iweton kula matur nuwun nunut nunut untuk malam 17 ngono lho Bu. Nah iku bancai kula iku panggling ta. Mak kecil lo mana jamaah nggih? Bancai kula. Awake dhewe gak dibancai, bancai kula saking lo mana. Pun simake tegese wujud bangsa pengrungu. Pengrungu ku mbakas napa, Pak? Mbakas kuping. Allah kok ana kupinge ta mboten? Lah mboten. Bahwa Allah tidak ada telinga. Kalau mata? Oh, enggak ada. Kalau hidung? Enggak ada. Mulut? Enggak ono. Kuping enggak ono, enggak ono. Lah kok wani ngomong ngono? Kok oleh wani mergo ro. Nek wis ro baru kaet ngomong. Oh gak ro ngomong, ana wong ngomong ngono gak ro tapi ngomong. Hah? Ngomong Allah maksud e. Yo enten ben dina langgar napa Allahu Akbar. Manane? Allah Maha Besar. Iya tapi gak ro gedene kan. Iku ngomong apa? Ngomong Allah tapi atine gak ro. Yo pling ambek plang. Nah, pling ambek plangnya cara bahasa Quran kenapa? Ya munafik. Aja ngomong Allahu Akbar, Ban. Eh sampean gak ro, tapi lamono gak ro, tapi ngaji dorong selesai, tapi sembahyang gak apa-apa, gak apa-apa. Dosa gak apa-apa, gak ada sesuwe di luai. Tapi nek jangan mati, dosanya kudu hilang. Wan pada jamaah simai ketentuannya bahwa Allah tidak ada telinganya. Kang mengku jihad papat yaiku krungu songko ara lor kidul kulon wetan pun kula sakniki terangaken ten mriki swara kula krungu sampean sing bagian wetan kono krungu swara kula
Berarti swara arek teko pundi? Ya teko kulon. Nek kula ge mriki sing ngrungono go kulon, berarti swara teko pundi? Wetan. Nek kula ge mriki sing ngrungono go wetan, swara teko pundi? Kulon. Nek swara kula ge mriki sing ngrungono go kono. Ya go wetan. Tibane swara arek pinten? Kawan. Mangkane sembayang dhuhur jumlahe ana petang rakaat. Mergo wong krungu swara arahe ya ana papa iku sejarah iku. Kula gak ero Pak ngono-ngono iku kek ben sembayang gak apa-apa. Tapi aja sampe gak ero sing disembah. Wis mulai. Untuk nomor 7 selesai. Oh garis itu ngupili garis itu are. Wis gak iso tambah engko wis entuk kene cukup paling. Ya delok ae. Wan saniki nomor 8 wujud rihi. Apa rihi ku? Rihi ku pengambu. Wujud bangsa pengambu kang mengku jihad papat yaiku isaroe sembayang sembayang napa? Isaroe sembayang asar petang rekaat. Nek rihi hubungane asar. Nek simai hubungane Lohon, ana dhewe, Pak. Bon wujud rihi tegese wujud bangsa pengambu. Pertanyaane sampean ambu iku ana werna pinten sih? Ambu niku ana werna pira? Aja lali matematika. Tandane matematika. Nggih, tandane kalih. Ambu sing nyenengno ati ambek ambu sing nyusahno ati. Sing nyusahno jenenge min, sing nyenengno jenenge plus. Ibane wong ambu iku pinten warnane? Ya kalih. Warna apa? Ambu sing kira-kira nyenengno ati. Diitung napa mawon? Wangi wis nae. Napa loro? Napa? Wong enak kok sing nyenengno ati kok. Sedap nggih. Nggih. Wis pokoke sekitare ngono nggih. Iku nyenengno ati. Sing gak ngenaki ati apa? Abri cinta. Nomor loro. Batang nggih. Ya? Batang. Wis iku mang. Wis kula anggap kira-kira lah nggih. Ya? Lah, sampeyan nek ditakoni, sampeyan enak ndi? Ambu wangi tok gate basin dibanding basin ambek wangi. Ya basin ambek wangi. Jadi saya menjadi ambu basin. Matur nuwun nggih. Alhamdulillah ya Allah, kula di ambu basin ngono aja ben. Coba apane? Ha, kok ngono? Tak kenggil lagi tepaan kula ngomong. Ya gak apa-apa nyenengan duwe nafsu. Sopo wae wae. Ya gak apa-apa, jeneng cek duwe nafsu, Pak. Gak salah. Cuma iku manurut tau ke den lho kakek kate ku ngono. Makane bae sampe nambu wange, cek ambu ambek basin, alhamdulillah. Dibanding ono apa-apa gak ambu blas. Nggih. Kuwi nek seberapa matur nuwun nang Allah. Ngono dikae gak enak mai do Allah, mbuh Allah ku gawe basin. Ya gak normal donya kene gak ono basin. Ya ana bedane antara api ambek elek. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Maknane ya ana bedane antara api ambek elek kuwi cek rupa gere sampean. Aja dicampur aduk. Dicampur aduk. Ya gak iso normal. Ya padha ambek teh dicampur bensin jaman biyen. Nah, bensin lak warnane padha ambek teh biyen. Jadi saya itu pertalit, warnanya hijau kan. Padha ambek air radiator. Nggih. Ya sekitare ngono. Air rada abang, padha ambek napa? Ya es cincau. Sampeyan. Nggih, bu minyak tanah bu apa bu? Iku nomor 8, Bu. Wujud rike, wujud bangsa pengambu. Kang mengku jihad papat, wong ambu iku papat ngene. Arahe teko lor kidul kulon
Wetan. Jadi kapan-kapan bae ambu, gak enak. Ya sampean ya kudu sabar lho. Gak diucap kok cangkem gak apa-apa wis. Ya sampean batin ae. Aku eling pelajaran de iki jak ngubahin. Alhamdulillah. Bisa naik ya. Tapi kok kene om kene ning ngelokno. Sopo ne sing mang? Sopo ngene to? Ya tetep ngono, jane yo ana nafsu ne ya. Ane golekan masih sampean tuti yo meneng. Sampeyan iki golekan ta uang nang ngono le. Sampeyan sembayang kan kotorane gak sah. Eh baba sampeyan rungokno lah kowe. Kok ana sih sembayang gak nggo kotoran kok gak sah. Yo gak sah pean. Lah ngene kuwi apa sampeyan? Yo ana kotorane kabeh iki, kan kotorane gak sah ben bayang. Lho Pak jarene kotor nek sembayang sing bersih. Iya. Lah kok jawabane apa? Kok jerone apa kudu ana kotorane? Apa sing sing gak ana kotorane? Sampeyan kan ana kotorane kabeh lan sih. Nek sembayang jek ketrimo. Ono sing gak ana kotorane. Apa? Ya patung. Golekan boneka nggih ya. Lah mono sembayang gak ketrimo, soalnya gak ade kotoran. Kandhane gak ngambil ten. Hanya ada film shooting, pengomongnya blablabla, dipikir ya bener. Ini grupnya film shooting, Bu. Pengomong kadang-kadang aku tunggu, yuk kadang-kadang ngeluh, kadang-kadang bohong. Apa? Oke, tapi sampean ya, ini anak waktu ya di dedek-dedek ya, Pak. Kalau berdasarkan apa-apa. Masih ini anak bubuan, kayak ngoten. Ya bubuan di sini, mari bawa itu Rene. Utawa ngaji sik mari ngaji bowo ngono. Ya mari-mari asar kono kan kenek sik. Nggih ya. Aku lereng-lereng kemanten, Pak. Mangkane sembayange 6 menit dadi 2 menit. Walae dinteni apa, Mang? Ere-ere. Iya tapi gak apa-apa, Bu, benak anu, dibuantenno gak apa-apa, tapi kudu pancer delok zat wis unae. Sampeyan ngaji, aku sembayange genah delok zat. Pasti buantar tak buantar ni aku cek nututi ering-ering 6 menit tu jadi 2 menit tu oncene kilat sama tak bang wolulat sembayang lu kilat gak perangkul tu yon oleh tak gak buat sembayang 2 menit oleh tapi ono tu mani naik lo ge Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kudu ono tu mani naik banter gak apa-apa tapi jual lali delok nang date Allah gak ibu gak jane ba. Wis 2 menit gak delok blas. Ono ngene mriki. Sembayang 2 menit gak iku gak khusuk blas. Wate. Aku mang kesesem dunia jene. Nomor 8 pun. Nomor 9 wujud basori. Itu jenenge arek iki. Wujud basori ku tegese wujud bangsa peningal. Kang mengku jihad patang telu. Kang mengku jihad telu yaiku ningali songko arang arep kiwa tengen pun sakniki kula ngadep ngetan sing kula tingali pasti tiga wetan apa lor wetan kidul iku kula ngadep ngetan bolae iki ya anak sing ngadep ngene ngidul telu wetan kidul kulon. Ana sing ngadep mulon ya telu. Pundi? Kidul, kulon, lor. Dari situ. Sing ngadep netan, sing ngadep pundi? Ngalor. Ah, sing ngadep ngalor ya telu. Nah, kulon, lor, wetan. Ampun, wong delok iku telu. Mangkane sembahyang maghrib pasti telung rakaat. Sejarahe polane wong delok arahe wonten ikut gak sekawan Pak ane buri gak iso wong buri ndeloke gak santai ane ini kan santai pasti ini kan santai iya ini santai lah sih bareng nang buri gak santai gak oleh ndelok soro kudu santai ngene bane wong ndelok iku ana telu makane sembahyang maghrib telung rakaat wong nek gak ngaji tau ke gak ro critane ngene paling-paling mek nglakoni tok gak ro sing disembah pisan. Iya ke? Oh jadi zaman ni pun. Basori wa jenenge wong tak duduk.
Enggan kula nggih. Nggih, tapi maknane napa? Ningali apa peningal? Bangsa ningali tapi nek cara gampange peningal. Peningal iku ngangge alat niki. Nek kula alat niki digawe ndelok dohir ya kenek, digawe ndelok batin kenek. Iku mang kula contohaken, aku tak ndelok Allah tapi ndeloke ambek merem. Ketinggal, Bu. Makane kula kadang-kadang nek tahlilan dzikir senengane merem. La ilaha illallah. Enak kusuk ndeloke. Ojo, ya sak karep sampeyan lah. Tapi berarti kan enak dua dimensi ndelok Allah dengan memejamkan mata bisa. Ndelok Allah dengan cara melihat atau ya seperti ini bisa. Kedua-duanya karena adalah yang kedua-duanya itu adalah sempurna. Ojo ndelok ambek mata kepala tok, mata hati kudu ndelok. Ojo ndelok ambek mata hati tok, mata kepala kudu ndelok. Maksudnya niku kudu sinkron menuju ke titik kulminasi. Nggih, titik kulminasi niku ngerti. Ndukur pas niki nek rada titik rene berarti duduk wis. Makanya ki enten keterangan mangke. Niku wau para jamaah ngarep kiwa tengen mergo ndelok arahe wonten tiga. Saniki terakhir nomor 10 wujud tokmi apa ya? Tokmi ku makanan, tokmun. Tokmun apa? Makanan. Nah, makanan. Makanan sak donya rasane ana papat. Makanan seluruh dunia rasanya ada empat. Rasa makanan seluruh dunia itu ada empat. Tidak boleh berkurang, tidak boleh lebih. Untuk membuktikan, sampean badhe amek panganan apa? Monggo. Hah? Sukun ah. Nah, sukun. Sukun kira-kira rasane napa, Bu? Legi ambek. Nah, pahit bener. Legine melok legi, pahite melok pahit. Bun, kecekel kabeh. Gak mungkin merosot teko papat. Liyane maneh? Monggo. Iki dodoaken jamen cek percaya temen nang pelajaran tauhid ku gak ono salahe. Nek kula ngetik pasti salah. Kula ngetik akeh sing salah. Kula merasa al insanu makhalul khata. Oh, ngono. Tapi tauhide gak salah kan? Boten. Sampeyan ambil maneh iku mang apa sukun pun. Ambil ora? Kopi. Kopi rasane apa? Pahit ambek. Oh, wis padha ambek sukun iku mang. Napa? Napa? Kok asin ah? Asin iku melok pahit, Bu. Asin iku melok pahit. Nek sampeyan gak percaya sampeyan praktek. Ana uyah kene. Hah? Sampeyan rasakno goma dhewe. Uyah iku sampeyan delok. Nah, sisi lak pahit. Nah, pahite melok pahit. Pun contohnya tiga, kurang loro. Contoh lima ae wis. Hah? Napa? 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 Rokok ta? Rokok, Bu. Rokok ae napa nggih rokok? Rokok iku pahit. Nggih panas melok panas, pahite melok pahit. Lho, gak ngaram merocet teko papat. Ya kula ngoten. Wis saiki saliyane panganan. Apa? Saliyane panganan. Wis enae. Jamen pele, telek utawa telethong, wis enae. Lho, iku kaya contoh. Pele pun di ben. Telek ae nggih. Hah? Lho, maksud kula iku bener ta, sak donya iki rasane ana papat. Tidak kaya telek lah gampang. Telek iku rasain apa? Apa? Oh, sepet. Sampe percaya tak enggak, Bu? Nek gak percaya sampe praktek meneh. Nek karep kula aja sampe gak percaya, percaya aja gak praktek.
Bisa percaya sampe nek telek iku cepet. Ya, percaya nggih. Karep kula sampe nek gak praktek ngono lho. Nek kula gak kober, Pak. Ilate gak kober. Oh, mangane iki lho durung blas kula. Ayo kober ya. Ibane cepet iku ana ndi, Bu? Yo pahit apane adek gak ngandel. Oh, nah cepet rasane melok nang pahit. Es cincau. Lagi ambek adem. Keropok. Gurih, gurihnya melok nang pahit. Jamu nggih jelas, Pak, ana sing legi marana ana sing cepet utawa pahit niku wau. Permen bliss. Permen bliss. Oh, iku apa jenenge? Iku lho. Permen bliss iku pahit. Pahit. Pertama tok pedes, pedes dadi isi, isi dadi pahit. Ampun kena kabeh. Pun nah pelajaran tauke itu bener apa salah? Oh, bener. Sing gak bener iku sing gak bertauke. Gak bertauke gak apa-apa, tapi atine kudu ana usaha. Kapan-kapan aku tak ngaji tauhid ngono ta apa menungso bener salawase urip gak karep blas e kira-kira ana tanggak gondonya iki salawase urip gak gelem belwas tauhid wake ngono mosok sampean kalah gak iso memasyarakatkan tauhid koyo selawat-selawat iku ayo ditututi nggih pokoke apa bersatu bersama-sama insyaallah iki tasih enten kula wani. Karena aku gak wani ya, men. Ya, sebenarnya. Silakan Bapak Ibu untuk bertanya. Barangkali ada satu sampai wujud sebanyak 10. Yang saya terangkan itu ada bagian-bagian yang kurang jelas. Maka di sini dipersilakan untuk bertanya. Kalau tidak ada pertanyaan, berarti metode ini benar. Kalau ada pertanyaan, berarti ingin bagaimana lebih benar. Yang apa? Tanggung-tanggung. Biasa lagi setengah 10 kurang lebih. Ya, yeah, dah. No? Okay. Kenapa? Oh, okay, kenapa, Pak? Oh, okay. Okay, ini ku sembahyang subuh ini ku syariate Nabi Adam. Oh, nek ngeten. Oh, okay. Saya baca. Bapak Ibu, untuk sembahyang subuh itu adalah syariatnya Nabi Adam. Satu. Kemudian duhur adalah syariatnya Nabi Ibrahim. Ya, zaman tulis di monggo di tenya nggih gak apa-apa lah. Ya, cuma iku lo terang nose nggih ya. Iku cek semerap sebanyak 5 tadi lho, Bu. Tadi kan taunya cuma Nabi Adam, lainnya kan belum. Terus sembahyang asar itu adalah syariatnya Nabi Yunus. Enggak bener iki. Wis gak arah keliru pian. Sembahyang maghrib syariatnya Nabi Isa. Sembahyang Isa syariatnya Nabi Musa. Wis. Eling ta mboten? Dibaleni ya. Kula baleni. Sembahyang subuh syariate Nabi Adam. Syariatnya Nabi Adam. Sembahyang zuhur syariatnya Nabi Ibrahim, Nabi nomor 6. Putrane Azar, bapak namine Azar, duwe anak jenenge Ibrahim. Iku duwe syariat zuhur. Berarti sampean sembahyang zuhur lakoni syariate Nabi Ibrahim. Terus asar iku syariate Nabi Yunus. Bon. Maten-maten sembahyang maghrib iku syariate Nabi Isa. Ono ibu gak adik bapak. Nabi sinten? Nabi Isa. Terus Nabi Musa sembahyang Isa. Pas. Nabi atau rasul sebanyak 25 yang mendapat mandat adalah 5. Berarti 25 dibagi 5. Mendapat 5. Pas. Makane saiki ibu-ibu mbok menopanen nek mbawoni wong
sing papat sampean pek sing situk kene wong sing aniane. Iku nurut tauhid iku. Benar, bawone. Lah ngene iki ro bawon ta enggak? Lah bawon iku duwe sawah sik biyen. Ra desa apa tapi kata-kata ngono lak semrak Ben. Wong bawone wong sing situk kene wonge sing papat sampean pek. Dene ana sing diporo 6 ya sak karepe. Nurut kesepakatane daerah. Nek jeneng kula limang panci sing sak panci kena sing ani-ani mang. Merapa? Sampeyan dodol, dodol apa-apa, kulake 80, sampeyan dol 100. Kira-kira dene sampeyan gak cocok ambek omong kula gak apa-apa. Pokok jual beli niku wau, sing tuku ambek sing apa sih sing dodol, pokok sepakat beres. Apa-apa. Gua kira-kira. Sakit tak nek kulaan apa-apa? Kulaan kodong. Tukune piro, tapi sampean dol. Piro? Kula emang 80 sampean dol 100 kira-kira. Ngono, Pak. Nek kulae 20 sampean dol 20, ngono lho. Wala, ku gak mateni pasaran sampean, wong iku lho pasaran apa tauhid to. Jadi sampean gak koyo ngono, gak apa-apa. Cuma kira-kira mawon. Pertanyaan berikut, iku pun lho Pak, kalau jawab lho nggih. Nggih, napa? Nggih. Nggih, gansal niku wau. Nggih. Oh niku ta? Oh enggak ada. Salat Jumat tidak dibahas, Pak. Di dalam salat ini cuma Jumat itu lebih pangkat daripada duhur. Tapi khusus pada waktu hari Jumat. Jadi sembahyang lohor gak oleh. Kalau memang pada hari itu adalah hari Jumat. Kalau ada syariat itu memang buat nenten. Makanya sembahyangku ibadah itu ada yang tahunan. Ada yang, ini memang mingguan ya. Jumatan ini loh. Mingguan. Ada yang harian. Ada yang detian. Yang detian menyai tanggal 2 Desember. Ya. Tanggal 2 Desember, tapi bagi orang YouTube. Nek sampean ngaji kok kene ambek go YouTube, gak apa-apa, malah lebih aman ngono, lebih jembar pengetahuannya. Jadi jawaban kula salat Jumat tidak ada yang pegang syariat. 25 rasul dibagi 5, berarti mendapat 5. Siapa sembahyang 5 waktu sama dengan 50 waktu. 1 kali 1 dibanding 10. Iku bau ngoten, tapi nek rasul ngoten, nek rasul iku 1 dibanding 5. Yang 20 tidak mendapat mandat, yang 5 mendapat mandat. Apa-apa do rasul kok ngono? Ya takono Allah dhewe kono. Settingane Allah dhewe. Ngono semrap nggih. Iku open koe pengalaman, sapa sing jenengno Allah? Allah dhewe. Apa kene Allah didolek go donya? Kene. Syariate sembahyang lohor asar tak terus iku mang wis kula jawab kabeh. Pangeran sing asli Zat, pangeran sing palsu Allah. Rasa panganan sak donya papat to, legi, pahit, panas, adem. Pun blangkem meniki. Wis tak kono ae. Pun kangge YouTube kula pun mantun. Kita tutup dengan doa bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'alna wa auladana wa ahlana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil jannah. Ya Allah ya Karim ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.